Sopo artis favoritmu? Mintul. Nah, lapo kok Mintul? Nyangking pistol gak nembak duwe bojo mintul nang awak penak. Tak takoni yo. Siap. Barang apa sing gede, dawa, ireng tur kaku? Kaya wekku. Ngeres. Lah apa? Lingges iku lho. Iso pantun. Iso lah. Wong tuwa pipine kempot. Obah ping 5 lah kok copot. Tuku iwak akeh sak kintal. Kurang penak. Lemekan bantal. Iso pantun. Iso lah. Andeng-andeng nang isor lambe. Tiwas mandeng ra melu duwe. Andeng-andeng nang pinggir pilingan. Aja dipandeng marek kilingan. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. It. Bahasa Inggrisnya sakit. Il. Lah nek mangan pas sakit apa? Moh ngeres. Iso pantun. Iso lah. Andeng-andeng nang dukur irung. Tiwas mandeng ra iso ngambung. Andeng-andeng nang isor janggut. Tiwas mandeng ra iso ngerakut. Mbak, aku pegel tenan bojoku nek karep gak kenek disadoni. Lho ana carane, Mbak. Carane piye, Mbak? Awakmu laburen autan kabeh. Mas, tukokno es krim 1000-an nang garep iku. Gak duwe duit blas, Dek. 1000 kok, Mas. Lah piye, Dek? Karek 1000 klitik kayak kecemplung pisingan sisan. Jawab lawan kata. Oke. Lawan kata atas, Bawah, tangan kanan, tangan kiri, pan pinggang, perut. bokong. Jawab PN. Pak De, jenengmu Slamet toh? Aku ngerti artine. Apa? Selamanya mumet. Aku yo ngerti jenengmu Dian. Apa? Dian Put. Apa bedane kucing karo manuk? Gak ngerti. Nek kucing dielus-elus ndase turu. Nek manuk apa? Rahasia. Dek, engko bengi sida ya. Le, nek gak duwe duit ra usah sanding apa maneh jaluk. Lah dalah ya iki jenenge ati karep bondo cupet. Tak takoni yo. Siap. Barang apa sing asale cilik terus iso gede terus balik cilik maneh? Kaya wekku. Nakal. Lah terus apa? Nyebul plembungan iku lho. Pean sida dijodhokno wong tuamu to. Sido Mas, lambemu nang meneng aja ngomong ae. Tuku bawang keliru mrica kadung sayang dianggep kanca. Mas, durung saulan kok wis mulai. Lah jaremu wingi pas telepon kangen, saiki kok malah kaget. Le blok goblok, aku telepon iku muni kangen duite. Waduh. Iso pantun. Iso lah. Lombok ijo, lombok kuning. Golek bojo sing iso jengking. Ngerti maksudnya? Tandur nang sawah bener ora? Tak takoni ya. Oke. Basa Jawane tidur, Turu, kursi. katil. Lah nek bu guru tidure kursi apa? Jaben dhewe. Antara wong karo setan sapa sing paling medeni? Yo setan. Salah sing medeni ya wong. Lah kok iso? Lah tau tumon ora sepeda nang perapatan dicolong setan. Iso jawab singkatan. Iso lah. Lapindo. Di laping pindo. Nek kompak. Komunitas sempak. Lah nek sumur apa? Moh jawaben dhewe.